Mekaten Bapak Ibu orang Taman Adicara. Kadhe punika hamba pilih anggen kula ndherekaken adicara wonten ing dalu punika kathah lepat. Anggen kula matur wonten ngarsa panjenengan sami saestu kula namung titah sewantah jalma waloka tentunipun kathah lepat ugi salah. Monggo adicara wonten ing dalu punika kita tutup sesarengan kanthi maos hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Akhir wassalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal kula sembahaken dumateng Bapak Ki Dalang Ki Gading Pawukir. Nuwun kawula nuwun.
Kuruncana. Wonten dawuh Yai Patih. Welingku nalika semana ora lali to kowe. Nggonmu yasa bali gala-gala sing kanggo palermaning para Pandhawa. Ora lali to kowe. Wonten. Sedaya sampun samapta lan sampun rampit. Sedaya piranti, sedaya material bahan bangunan sampun kula damel ingkang gampil kobong. Bagus. Bagus, kowe pancen undhagi sing peng-pengan tur pinter. Wis aja semelang. Nek bali kobong Pandhawa mati, kowe sak anak bojomu tak paringi bebungah. Isa tok nggo urip mukti wibawa. Matur sembah nuwun Yai Patih. Ya wis kana, Kuruncana. Mung kari nunggu dawuh saka aku, nanggo wanci sing prayoga golek lenane para Pandhawa. Ya saiki dawuh.
Panjenengan le nanggepi etok-etok sae. Sing penting golek lenane para Pandhawa. Ki, kawan. Bibi Kudi. Matur nuwun awit rawuhipun monggo. Lajeng kula aturi rahapi sedaya daharan arunjukan. Gurupati karmu ki kepiye? Dene nganti kaya ngene konmu nyugata pasugatan marang dulur-dulurmu Pandhawa. Bibi. Kula ngrumaosi bilih kamukten negari Ngastina menika sanes keadaan kula. Nanging sedaya menika ingkang mengku adi-adi kula para Pandhawa. Dados sampun samestinipun menawi kadang-kadang kula Pandhawa gitumut raosaken kanikmatan kados para kadang Kurawa. Wah, nek yo kebangetan nggonmu nyugatana panganan nganti sak gunung gedhe kabeh to suguhke. Pun nuwun sewu niki nuwun sewu. Pun ta. Mbok sampun anggenipun rembagan menika. Monggo. Enggal dipun rahapi mawon. Monggo Raden Wijakangka, Raden Bratasena, Raden Permati, pun monggo. Wah, Permati. Barep kakangku nadyan iki disuguh panganan sing mangedung-gedung. Nanging aja nganti padha lena. Awit rasaku kok ora kepenak. Wah, sing padha waspada. Sampun ta? Pun. Mangga sami dipun rahapi. Kurawa kabeh wae. Ayo, yuk. Kek do madang-madang, do mangan-mangan. Ngopi bareng karo Pandhawa. Pun monggo sedaya kemawon dipun rahapi. Monggo. Ayo Ger, Kuruncana ayo Ger. Ayo saiki Ger Kuruncana.
Kalah dalah. Wis sepi kaya ngene iki cetha yen para pendhos padha turu kepati. Dasare aku ya wis entuk sasmita saka Kyai Pati Senggunya. Tak tindak ngobong bali gara-gara pendho ya ing kene marganing patimu pendho. Putar.
Sri Tinon ing pasewakan busana maneka warna Pak puspiteng udyana nang banjarah sarwarukma renggeng manik nara wata ana obra banyu kang mirat kanyaring tejo
lewaran lereki lati sireng dadit wimbuh kekandang ingin katiuping samirono mandra sebaran mangambar kungas ngepeki jroning pasewakan tandya jagat mangestu ngoro ayah Bathara Jagat. Suman durung suwe iki ingsun wis netepake yen to putraning Sun Kurupati ingsun sengkake ngaluhur jumeneng Pangeran Adipati Anom. Lan mesine ora suwe maneh bakal nglintir ke Prabaning Ingsun nanging bareng wis kelakon ingsun malah getun geduwung. Suwan duh sinuwun jimat sesembahan kula. Menapa darunanipun mekaten dene malah lajeng rumaos getun. Getun merga ingsun gegabah grusah-grusuh tanpa naliti luwih dhisik. Pandhawa kuwi sejatine isih urip, isih waluya apa ora? Nggih. Nanging kasunyatanipun para Pandhawa sampun sirna sing mbok nggo dasar yen Pandhawa wis padha sirna ya apa? Nyuwun sewu Bapak Prabu. Nalika semanten dipun adani pahargyan suka parisuka wonten ing laladan Wanawarata ingkang mapan ing bali gala-gala. Para Pandhawa kaliyan Kakang Mbok Dewi Kunthi nedhengipun eca Banjawa Andrawina boten ngertos sangkan paraning bilahi. Dumadakan bali kubar dening Dawana. Kula lan Kurawa saged uwal saking bebaya pangamuking latu nanging para Pandhawa nalika semanten boten saged medal. Satelasing nguruping latu ing mriku wonten kwanda cacah 6 lah niku. Pramila kanthi bukti menika kula saged mesthekaken yen to kwanda cacah 6 menika cetha kunarpanipun para Pandhawa. Lan setunggaling wanita menika mesti kwandanipun Kakang Mbok Dewi Kunthi menika Koko Prabu. Yo nanging bali gala-gala kuwi kira-kira kobong dhewe apa diobong? Gage Wangsulana Seguri. Wah, arek niku nyemanggaken. Pripun Kakang Dirna? Mbok ya sampean ki ngewangi kula to, Kang. Lole. Sing ditakoni iki sampean kok terus aku kon ngewangi niku. Lha salahe Widandra winan aku ra mbok undangi. Pun mriku, pun. Mangseke cakake. Dipenake. Pun matur napa wontene mawon. Piye Surim? Ora iso angsulan kowe. Saiki ketok blangmu, ketok gedhamu, kabeh mau jebulmu ngaya wara merga
bale gala-gala kuwi sejatine wis mbok rantam luwih dhisik kowe kongkonan karo adanmu sing jeneng Kuruncana bale gala-gala dene-dene digawe supaya gampang kobong ya ora iya apa ora sing kudu dinalar kuwi umpama para Pandhawa wis padha sirna mestine layon sing ana kono ora mung cacah 6 nanging kudune ana 10 merga Pandhawa kuwi menyang endi wae ora tau pisah karo Semar sananake. Mula sak sireping kobaring geni sing keri ana kono. Saektine dudu kandhane Kuntilan Pandhawa nanging kuwi yektine kandhane Waranda lan anak-anake sing uga cacah 5. Nalika sumono para sudra sabubaring mangan banjur padha turu kepati banjur balene kobonge bali praitna para Pandhawa bisa wal saka pangamuking geni dadi bisa dipesthekke yen to Pandhawa lan Nyai Kunti kalenggane iki isih sugeng Pandhawa isih waluya wis kuwi Suman saiki ku arep wangsulan kepiye nanging nuwun sewu Koko Prabu kok saged prisa niku Suwan ya senadyan mripatku uta nanging ingsun uninga merga 7 dina kepungkur penembaning Talkanda rawuh ing Ngastina paring kabar babagan lakon kang saknyatane dumadi lan paring kabar yen Nyai Kunti Pandhawa isih waluya mula suwan lan kowe gendari rene nyatane Pandhawa isih diayomi dening Gusti ingkang Maha Ageng mula bakal ingsun jabel sabdane ingsun Kurupati tak jabel ora sida tak jumenengake ratu ing Ngastina ya dina iki uga negara Ngastina bakal ingsun paringake marang Pandhawa sinuwun kang menapa paduka ndika ingkang kados mekaten paduka menika ngasta panguwasa tunggal negari Ngastina sampun samestinipun menawi paduka menika ngupaya dhateng kamulyanipun putra paduka para Kurawa dari nadyan kena goleke kamulyaning anak nanging kudu diseblak pangesine supaya liwat dalan kang utama Gendari aku mbiyen titip marang anak-anakku Kurawa marang adimu Suman kuwi supaya dituduhake marang warganing kabecikan, warganing kautaman lan dharma. Nanging malah dipengaruhi, dijlomprongke. Dadine ya kaya ngene iki anak-anakmu. Ngrembyah kakehan cacah, ngrebda kakehan jiwa. Mula bener Yai Prabu Pandhu kae duwe anak, cacahe mung 5, mung sethithik. Nggone nglontah ya permati. Dadi bocah utuk sing utama. Dari. Wis bali lingguh kene. Lingguh ning mburi kene. Nek ora tak timbali ora usah omongan. Kedang. Nggih. Duh, Roh Prabu. Nuwun sewu. Ingkang putra pun Kurupati sampun lajeng dipun tetepaken dados Pangeran Adipati Anuh. Pramila sampun ngantos dipun jabel krana umpami kula dados makuthaning Praja Ngastina. Mestinipun nggih kangge kamulyan lan kamuktenipun para Kurawa. Kurwadi meneng. Iki lagi tak rembug kabeh mung supaya adil. Kurawa ya bisa mukti, Pandhawa ya bisa melu mukti. Iki saken dawuh Rama Prabu. Adi Winita Durna. Reh ning sliramu iku sawijining pendhita adeg mana Ngastina uga pinangka dadi pujangga. Mula ingsun kudu kepiye? Lan kepiye iku partikelmu, Adi Winita Durna?
sama lole, sama rante. Awalah, awalah. Nuwun sewu Koko Prabu. Kepareng matur. Menawi lepat diagung pangasaminipun. Yo, ora dadi opo. Lho piye? Sinuwun. Nyatanipun pawartos inggih sampun sumebar bilih Angger Kurupati sampun katetepaken dados Pangeran Adipati Anom. Nanging kok malah lajeng dipun jabel mongko nista-nistaning Nalendra menika menawi ngantos lincating janji. Sinuwun. Oh, naten kados pundi paduka menika Nalendra ingkang kedah ngenggahi sabda Pandhita Ratu dados umpami Angger Kurupati mangke dipun kepiyaken jumeneng nata ing Astina. Oh, nuwun sewu. Paduka kedah madosaken lintu kangge kawontenipun para Pandhawa. Sigra-sigra yen permana ganca. Sigra ngraketana wang sesangkana wang sesangka. Nalendra mbek marwa sing sangka Trigumulung Katrigumulung mangrempahing madya kurada kura ora reka kiri kocaping mangke dadak sakala gumarubuk ana samirana mangidit milir angga ndamrik wangi humiring praptaning Dyan Bratasena kare kaget kang samya mulat. Bratasena
anjrengkang puspitorum kasiliring samira nomre sekan kaduh kas kadajo mawe raras ketnaning diyo jagat dewa Bathara bareng tak grayang cetha yen iki putraku Bratasena kang mengkono Suman gagelekno mripatmu lekno iki sing sowan sapa sing jaremu wis sirna nggih nggih niku lak lah nek boten glendho lho niki niku ki aduh mbok menawi hansip hush aduh nggih niku lak Angger Bratasena lagi nih gini ucapmu kok ngoyo-woro ki kula Bratasena kaya ngapa bungaipun wadene sira sowan katon seger awakmu sira padha basuki to Ngger wah Destorastro bapakku aku ngaturake bekti bahasaku katur Destorastro bapakku sing pirangka gantine Pandhu bapakku wis Ngger wis aja nyebut Yai Pandhu sing wis murut kasedan jati Sudarmamu dimen ayem ing alam langgeng ya Ngger Bratasena yo sira ngaturke pangabekti banget tak tampa karya bombong penggalihipun wa pangestu tumrapa marang jeneng sira ya Ngger Bratasena yo tak pundi dadi jimat wah gendari buku aku ngaturake bekti ya Ngger tak tampa panestune awakmu wae tampanono yo tak pundi wah Durna bapakku sembahku katur ya Angger tak tampa karya gumbiraning manah pangestuku wae gage tampanono ya Ngger Bratasena yo tak pundi semono uga Kurupati kakangku yo syukur di si Hadi tinemu rahayu nah apa ora dibageke dhewe ta kapok kowemu ora dibageke pripun rasane Dipatih pripun sampean diliwati pripun rasane Dipatih alah men mboten napa-napa mung disangiti wae kok pun kulinae ra apa-apa Bratasena sadine wakmu wis suninga mungguh apa to karyanira marak sowan ngersanipun wa iki sira mesti bakal njabel negara Ngastina jumbuh kelawan perjanjian nalika semono yen to anak-anakku Pandhawa wis ngancik dewasa
tumuli negara Ngastina kudu tak paringake, tak pasrahke marang Pandhawa nanging pun bapa kudu kepinggir jernyatane. Ya amarga kabar sing tak tampa yen sira sak sedulur wis padha sirna nuli kakangmu Urupadi wis kelakon ingsun sing dake dadi Pangeran Adipati Anom. Kang mesin ora suwe maneh bakal kakepiyake jumeneng Nalendra ing negara Ngastina. Bratasena, destun temen. Dene aku tumindak kabah tanpa nganggo naliti luwih dhisik. Satemah anak-anakmu Pandhawa malah saya wimbo kasangsaya. Apuranen pun waya nger Bratasena. Wah. Destarastra bapakku. Aja kleru ing anarka. Tekaku ana kene. Yektine aku ora nedyanake janji. Aku ya ora arep jabel bali ning negara Ngastina. Nanging tekaku mung bakal caos pangabekti lan ngatonake kalamun Bratasena sak sedulur kalenggani kisih Rahayu Wilujeng. Wah, kuwi wae Destarastra bapakku jagat dewa Bathara. Nganti tekan semono lekas kautamanmu. Ya Ulup. Ora sahakean grum sing tanpa guna ingkang wigati. Leganono penggali wakmu. Lan aja nganti ana penyacat saka kiwa tengen. Tinarka lamun nggonku ngregem kamukten tinggalane Yai Pandhu iki kaya dene wong kang ngemut gula rasa legi banjur moh nglepeh babar pisan ora Bratasena. Kang mengkono ger iki ana kamukten kanggo sira sasedulur wujude alas gung liwang-liwung wana mertani ya wana marta babaten kinarya Badra Kutha lunggana lan kanggo mukti anak-anakku Pandhawa ya nger. Wah yo tak saguhi nek aku saguh mbabati alas ora kok arep milik kamukten. Aku saguh mergo aku ngenggoni jiwa kasatriyanku. Nadyan umpama alas iki kelakon tak babati dadi kutha lan negara. Wah, pangajabku aku mung bakal bangun lan golekake kamukten kanggo para kawula kang padha kurang sandang lan kurang pangan. Wah, lan kang durung antuk papan dunung supaya padha nemoni mulya Destarastra bapakku. Rakyat risang kapirangu Yanggul kinempit kempit Dosang retnaning pawono. Oh anakku nger yen kowe gelem tenan gage wis gage dudu ana taunen kaya banyu bab ragat brana picis kanggo yasa negara. Ku arep jaluk pirang dinar, pirang milirat nger. Wah, aku ora arep jaluk probio. Aku ora arep jaluk probio kanggo ragat. Wah, sing baku mung pangestumu wae tak suwun. Muga kasembatan nggonku bakal goleke kamukten kanggo para kawula lan sedulurku jagat Dewa Bathara. Anakku nger Bratasena. Bocah kok kaya ngono bergase katone mono agal. Nanging jebul ngrawit bebudene yo ger yo. Lelungsen tak bebakali tak paringi pangestu. Muga lebda ing karya kalih sambika adoh saka Godarjana ya ger Bratasena ya Destarastra bapakku.
Bratasena kok ngrawit temen bebudene Kurupati mripatmu weruh kupingmu krungu yen adimu Bratasena kesaguane kaya ngono wajib mbok tulat kuwi wajib mbok tulat Kurupati ngerti Rama Prabu iki piye nek inggih ki kudune tanggap kersanipun Kanjeng Rama adimu Bratasena ditungkol lakune lan diawat-awati lan welingku aja pisan-pisan kowe lan adi-adimu Kurawa kena pengaruhe makmu cilik Sengkuni aja nganti kowe kena pengaruhe Patih Bosok iki. Aja nganti ya Kurupati. Wis tuhaken dawuh. Ya. Lan muga sesantine tansah manggih mulya Kurupati.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.